Aku dodolan baju. Tiga rong. Ya wis iki ae jenengan lek. Lah nggih lah piye kan ada tiga warna wis bungkus. Monggo lolanya silakan belanja dulu. Kira-kira ngasih nomor ini. L-nya segini loh, nggak pakai L aja. 35, 100. Iki pintune ya wis iki ya wis langsung pintu keluar diatur. Di setting isan. Aku duwe daster kok ngene. Oke. Terus ayo lanjut, ayo mbak, lanjut mbak, dikorong mbak. Muter. Ya tidak apa-apa. Satu warna. 35 aja deh, sekelas baju warnanya 35. Mari nambah lagi monggo. Gamis midi. Pratrimo sumpol. 35. Bisa, ya wis.